Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tamba kangen Nduk. Ayo. Coba jumenenga cublak-cublak suweng Niken Salindri dari Kota Tahu Kediri. Ya. Ya toh berpacu dalam melodi yuk. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Loh, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo Mama Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah Nduk Niken Iki acarane Salindri. napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jelentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma.
Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu ki kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entekno Nduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne? Ngene Nduk. Iki lho, ya wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Berarti pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngala vital sing diketoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalat vital kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham, ya. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Ya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi
ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Ya. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruruh ae. Mula lek urung roh iki dudono lho, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemarku iki basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo. Nano. Ya, Nduk, Cahayu Niken. Nah. Iki ndamel mingkar-minggur, Pak. Non? Ndamel mingkar-minggur. Manut jenengan. Mingkar-minggur. Sing los sing pundi? Mingkar-minggurin mawon nggih, Pak. Iya, mingkar-mingkur. Nah, nggih. Mingkar-mingkuring kara akarana karenan marati Bobote pengen nonton Niken Salindri lho, aku mak teratap iso ting crunguk sirah tok ning kono to. Masyaallah, mak kowe iki anci-anci apa nduk ning kono? Kursi. hati-hati lho ya. Hati-hati, ayo. Sing sebelahe cah cilik lanang wis sunat apa urung? Urung. Oh iya, heeh. Wis hati-hati ya, nek nganti kecepet disunati ning kono kowe engko. Ayo. Iki ibuke ya ning kono masalah ki sing wedok. Iya. Nonton wayang iso ting crunguk ning kono ae. Yo, iki nggen gawat ki, Nduk, tarik napas konsentrasi penuh, nada tinggi. Niken Salindri. Yo. Alon-alon, Nduk. Nada semono kuat wis kaya mboke wisan. Yo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Mura ya kondang larang ya semono ya kuat lho bocah ora. Eloke nganti kaya ngono. Ha iya. Wis lek sampean bayen lek duwe putra nduk ora bakal kuwatir. Rasane ya ngono kuwi. Upamane arep nglairke anggere sampean wis pangkur Semarangan, kok lair dhewe wisan. Ayo. Heeh. Terus deh. Sinopa sinu karata mereka tarata pakartine ngelmu
kang tumrap ning tanah Jawa Nano agama ageming aji luar biasa ya ya nduk kelangenane bapakmu aturno nggih tamba kangen luwih dhisik iya Pak ayang-ayang ya nduk ya nggih oke sing nembang sampean walah temenanan nganti kaya bledek ya oke yuk ayang-ayang bersama Niken Salindri ya yuk oke luar biasa tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton wah ya. Horeg tenan yen gen sound system kaya enak sound horeg yen sinden horeg ya Niken Salindri iki luar biasa elok temenanan sik nduk gentenan ayo nggih pemanasan mengko tampil meneh oke nanti gara-gara to nggih Pak oke jos tak totone wektune yen ngono ya Mbak Lucy Brahman ayo iki untuk bintang tamu loro gedhi-gedhi kabeh Boten sampai ini penggali tentrem menapa piye to Mbak Lucy kok iso awake kaya ora suda-suda kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan saestu wah luar biasa sami kali Bu Kesi ngoten anggere Ramadan nika nggih poso to nika poso wah bobote suda 3 kilo alhamdulillah bodho lak panganan tok mundak 7 kilo sami niku kanca kula plek dadi ngertos niku ngerti nggih yo berdiri none Pak Lucy ono lha iki mau supote khusus nggih jenengan manuk dadali mergo aku ngerti sampe nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk lah jenengan nggih ngerti to ngerti wae tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek ngertos manuk nggih tasik seneng maksudnya nggih katuranggane jenengan wis ketok aku niteni angger wong wedok irunge tok kringeten ae ngono kaya jenengan niku. Maksudnya tegese open-open manuk, pitik niku kula remem. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok pun Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah nggih sing jenenge Brahman iki lho sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu Cinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Terus pertama kali saya tuh orang wong Jawa kok belajar lagu Mancanegara. Wah iya. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden yo Mas yo Mas. Terus mirengke Mbak Kesi ku nyinden bawa yang ngoten niku semale pengen. Makane kok
pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbah Yotno Gondo Durjono. Nah nih, Gondo Carita nika. Gondo Carita. Nah, mergo kula guwedhi dhewe dawa ngadeke sanding buta dijenengne Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa. Terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jane yen jenengan jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya napa? Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah nggih sami niku. Lah iya. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata nduk Brahman kuwi udu kewan tegese tak artekne Brahmana. Wah iya. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Wah iya. Pangestune nggih ngoten tok-tok maneh. Nggih, aduh. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris, isih pegawai negeri mula ya diangkat derajate jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Wengkal. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Arep nyapo ya itu mlumah. Saya tak pari anak nggih Pak Lurah kok. Pripun? Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Ses mesti kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton lakune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho teruse piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dongane lek anake sik siji ra apa-apa, lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut ndan. Lho mboten napa-napa. Nggih. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kete sak grontol-grontol. Antem Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limusin rek. Bu Lurah nggih kembaran kula kuwi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku iki. Jano. Tapi nggih pama dijejer kula kalah ayu arek Bu Lurah. Kalah ayu arek Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas Cahyo, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu. Jenengan niku? Nggih. Riyen kan sik cilik indul-undul pipine mindul-mindul lek mangan pentol kula colong. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Weh, nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng kita ayu ya. Jajal lek Lucy Brahman sing gawe kawat ireng. Sampean kawat memeane lho, Mbak. Lah lek aku sing gawe preng guyu kan dikira mak lampir. Nah, iya. Nggih, niki matur sembah nuwun pokoke intine kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Alamin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijaranke Gubuk Asmara. Halah Gusti Allah. Nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya, nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya, Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wiwit lahir ngantos dadi ratu. Lah niku. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Sampun iki? Nggih, dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Mbak. Nggih. Mingkar ningku aku sakjane pengen jajar ambi Bu Lurah. Jajar piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buwe jumenengke. Ngono. Kene Bu. Berkenan Bun? Berkenan. Oh, berkenan ya Mas Bu. Kalih? Yu Yamini. Oh siap. Kalih Bu Haji. Nggih, nggih. Wiwi tane nyingkar
dumateng Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi bokonge Mbak Niken. Wong lek gandrung ngefan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene-kene ku kepentut lho." Terus dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wangi. Iya. Niku tiyang saking cintane. Heeh, dianggap anugerah malah. Nggih, nggih, sehat nggih, Mbak Kong. Nggih. Iya. Wonten anugerah. Tetapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih to? Mbak Niken ayu iki mesti wangi. Ya ora, tetep ya mampu ora. Lalampar kangka buri Nano tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo. Aku ora tau ngerti garamane dudu mak rek. Wis ngono kuwi pancen. Rek ngoten Padang niku. karai luar biasa. Enom-enom arek sinabu. Heeh. Ya sinabu jenengan kok mboten enten sing tuwa to? Lah tuwa sithik tak pateni kok, Mbak. Lah mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. Dua aja ndelok KTP. Heeh. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Nah, ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Heeh. Bener iki, Mbak. Ayo. Iso njuwo bros ngono ayo. Malih Mas e. Iya, Mbak e. Monggo Mas e. Iya, Mbok e. Cet. Di rumah saya malah kelingan hanya lo mbok e kaya mbok-mbokan guyangan. Lah kula riyen mantan mriko kok. Ora. Tahu lho kula estu wayangan kali Bu Kesi teng mriko. Heeh. Dinyang wong. Dinyang wong. Dinyang wong dikira anyar. Heeh. Tenan kula arep Bu Kesi teko. Iki lho barang anyar, barang anyar. Sumpah kuwi tenan. Iki jangan sik aku perawan bae iki. Heeh. Sampe nyauri kula mboten anyar pindahan. Lah iya. Malah nggih. Nggih no. Cedatan jroning ati. Alon-alon masih. Aku kelingan. Pinter-pinter. Gubek kae. Tak larang. Pinter-pinter. Aku kowe dadi karma. Luar biasa. Wah, pola iso kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendhange lek ra profesional sampai plek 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 plek. Wani nyawer 100.000. Ayo pertanyaane. Nggih, nggih. Sampeyan lek duwe bojo to? Nggih, nggih. Ngerti polahe kaya ngono bojone jenengan ora gila ngene. Yo gila sakjane. Ayo. Aku mau dadi bojone wedi to, ayo. Iso ngrusake terot kuwi. Ayo. Niki pangurutane pun diaturi luar biasa. Kowe lek sering ketemu mesti ya apal ya. Sinten sing ngendang niku? Mas. Sinten? Pakno. Heeh. Cakno kulit magetan. Ayo. Matur nuwun
Nggih. Wah, aku sih wis timbilen kowe. Lho jeneng ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cakno. Heeh. Ngerti ra umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lah kok sik nemen. Heeh. Tenan to Cakno? Cakno. Sapa jeneng sinten asmane? Cak Noval. Oh, Cak Noval, Cakno. Iya. Oh iya. Suwun lho, No. Tak dongane bojomu ayu, No. Meneng ana. Engko tak tukone rokok, No. Aku nek wong ganteng wis ra apa-apa tak torok, No. Kala nyapa? Sampeyan dongakne kleru. Lha pripun? Dongamu piye mau? Muga-muga piye? Muga-muga tak dongakno oleh bojo ayu, No. Sampeyan salah. Bar ae cah kuwi pegatan. Kuwi iki semono duda lho kuwi. Oh, alah, No, ora sidan, No. Nono ki mbako apa to nono? Nah, mbakomu apa to, No? Tak tukone, No. Wis, No, kowe SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo perawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso ngayahi to? Kok kira lanang, No? Kepara nyato. Wah, luar biasa ini memang sarjana seni pilihan. Ya, matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Iya. Iya nggih. Elak temenanan iki. Terus kompak arang-arang petuk parandene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy nembang iso. Hi gila aku. Lah kula jane jenengan niku jane kula niku jane pun mboten pengen joget to. Tapi ngoten niku nggih kesetrum. Jadi dadi koyo disetrum dhewe ngoten niku berarti luar biasa. Sino ki duwe anu apa iki jenenge magnet. Paling melorot kok. Wegel aku. Benake sik nyisih lho. Lah iya to. Kowe iki nyapa lho nang ngono kuwi mari aku kilap ae. Engko tak tukane rokok no. Nggih. Iso lho sing ngendang suwi kedanan tenan iso lho kuwi. Tapi kula tenan luar biasa kula seneng tenan kali kendangan niku. Jarang iso cocok ngoten niku nembe pisan kok hebat. Jenengan lek sok tanggapane ndi-ndi mangja lepas kula prei. Nggih to? Nggih. Ben iso kompak biasa lah cak percil nang ndi-ndi nggo pengendang kok Banyuwangi to. Nggih. Jenengan nggo kok Wonogiri. Lho ngono kuwi. Engko sanu cakno pegatan neh. Ya kuwi tanggung jawab sampean ora. Nggih, siap. Yo genti artise Madangkara. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita. Ayo Arum Bali. Yo codedos. Superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Selamat malam Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Kok iso nakone hadiah? Sampeyan ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa kok. Lho, mboten Pak nek zaman sekarang itu ada self reward Mbak namanya. Lah itu Pak. Apa kuwi? Self reward. Self reward itu hadiah untuk diri. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Heeh. Jangan dalang, kula sinden gitu. Jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan Pak. Oke, gur ngono beres. Sok minggu tak golekne bros kabeh. Bros? Bros biyen kuwi lho godhoe lho.
Lha wi kan sok minggu dina iki lho, Pak. Napa? Ya mosok arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Saya tak tukane beras wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. Seto, Pak. Kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi nggih to, Pak. Berarti ya mau lho nang sawerane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudune iki ya diweni ak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Kok digawa dhewe ning ngetokne dalange cetil. Lah ya. Lambene tekan ndi? Kowe ora ngerti, ning Nganjuk ya Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok ini ke duwe ora ilok. Lah kenapa? Ora pantes. Lah napa, Pak? Lunga dipangan pipi gombel. Lho, Pak, itu tuh tegese ki jenengan iku amanah, Pak. Mosok sawer Pak Wabu kan mestine nggih anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu ngendika lek ora ngerti to kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih, kula mboten mirengi. Kowe ora percaya ngono? Nggih, mboten. Aku yo ora percaya ya. Ah iya nggih. Wis bareng nyono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Iki nyo tampa. Ngono. Dikira aku cetil. Aja diumumne aku dahang cetil ya. Lu yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu kok nampa? Lah kan sing Kosek kowe kok nampa? Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane sapa? Mbak Birgita. Ya kon rene cahe. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Ngoten. Iya, menjahat. Ayo nggih, menjahat. Nyo iki ditamani. Nggih. Sungkem sik karo dalange. 1 juta lho iki rumah. Kanjeng. Sago jelenya ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas mboten? Heh? Ikhlas mboten? Yo nadyan ora ikhlas paling timbang kok lolokne wis tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas apa, Pak? Yo ikhlas wong kuwi dudu dhuwit kowe paringane Pak Wabu kaya ngono kae. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Oh iya. Ah iya, mulai jolono nganggo tembang sing apik ta loro. Arep nembang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja, Pak. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Nggih. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke. Terima kasih. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng rawuh marang Pak Jono karo Bu Sri adoh saka Surabaya. Mau njagong ning Jombang bablas nusul awake dhewe. Heeh. Panjenengane iki le tresna karo Madangkara luar biasa. Ora mung laladan Nganjuk tekan Madiun Ponorogo, Solo, nusul kok, Nduk. Iya. Kuwi jenenge katresnan. Lah, welinge ya kuwi budhe nyamini. Oh ya Kang Sis. Supaya ngaturake lintang asmara. Ya, Lah, lintang asmara iki jane sing dikersake engko sing nembang kudu Niken Salindri, Lucy Brahman karo Sukesi Rahayu. Nah. Piye jane kuwi? Ning ngeten budhe nyami. Lintang asmara niku duet nggih. Dados kakung kalian putri. Pun sakniki kula tengahi gandeng Bu Kesi menika sampun mendita, mboten jumeneng nggih. Samenika Mbak Lucy Brahman kalian Niken men jumeneng kok kakunge siji men dijiro karo sinden loro. Oh iya. Gandeng sing loro iki genah sinden sing awake gedhe-gedhe. Tak goleke pengrawit sing gedhe dhuwur. Sapa? Mas Sulomo. Iki ya meh padha karo Ardi mirip pisan ya.
Ayo keroyokan Mbak Niken karo Mbak Lucy. Pokoknya arep kok kapakne manut. Ayo. Mas Prasetyo Sulomo. Oh, nggih. Piyayine gagah gedhe dhuwur putih Cina. Yo kan disapa kan Mbak Lucy di kon munggah percaya. Pundi piyayine? Monggo Mas Suklomo. Nggih. Niku Mas Prasetyo Sulomo. Mas Prasetyo. Kan ayo kan dijupuk kan kuwi ditarik kon rene kan. Ayo. Pundi ta tiange? Kuwi lho, gedhe dhuwur putih lho. Ayo. Lah, alah koyo benek pek ngono kok. Ngono jare putih kaya Ardi. Tapi yo ora apa-apa iki hampir mirip-mirip ora apa-apa lek Ardi putih kan iki rada pramuka. Iki tandha wong lanang ki ora apa-apa ora tek bagus-bagus nemen iki gak apa-apa ngene iki dipupuri priyo bagus malih gulak. Ampun ngenyek niki nuwun sewu sampun dados guru lho wonten SMP. Guru SMP lho ya jenggote kaya Romai Rama. Masyaallah luar biasa Pak. Salaman karo Budi Lucy, salaman. Ale. Nggih. Oh, katur konjo. Karo Mbak Niken salaman. Ayo. Masyaallah. Iki kok bakal viral jenenge Suken. Sulomo Niken. Ayo Suken. Suni, Pak. Suni apa? Sinten? Sulomo. Sulomo Niken to, Pak. Iya, Suni. Dadi engko kaose ya lek gawe kaos fan club meneh, rupane kaose ireng. Sing ketok jane sing dijejer cah loro, sing ketok go awakmu tok. Iki Dok, iki kan kamu masih muda toh, mudai Suni. Nah, siapa iki jenenge mau? Suloyo. Suklon. Dewe ku tak kopro. Sulomo. Sulomo karo Niken. Besok lek tuwek dadi sapa? Sukeura, Udu. Apa? Jaini. Kok iso Jaini? Lah iya kan tuwek wis tuwek to. Iya, anek Niken dadi apa? Jenny. Jenny. Apa kuwi, Jen? Iya, Jaini Niken. Nah, kepoh ta mak Jaini. Pak Guru, selamat malam. Bagaimana perasaan panjenengan lek dicedhaki Mbak Niken? Umpama kowe dadi bojone Niken ngono piye rasamu? Kula ngadeg niku pun ndredeg kok. Bes kapula gegeden niku lho. Tapi ra apa-apa le, kalau di atas panggung tak mengi. Di atas. Ki wayahe digawe wong loro iki gedeng. Tak mengi. Tak kandhani, Mbak. Nggih. Upama ya sok iki upama lho. Nggih. Sulomo terabi karo Niken ya to. Sing tak bayangne anake, mendhi kulite kaya zebra cross ngono. Cetak Kayak zebra plonteng. Tapi gak apa-apa lho le. Iki ning dhuwur panggung iki kemerdekaanmu. Kabeh piyai-piyai ning kono ki pengen jajar Mbak Niken. Ngene iki kesempatanmu ra apa-apa, duet los. Ya wani ra ngrangkul Niken, dirangkul. Wani ra? mboten. Lah apa? Mosok. Ngoso ra wani. Ora gaduk. Mboten. Kesempatan ra apa-apa dhuwur panggung lho. Aku ki lek nyawang wong lanang lek ora tekan suarane sik. Iya, coba dites coba iki. Oh, coba. Ejale. Ya. Mas Ral Udin. ral. Ketoke cah cilik suarane wo mantap. Iya. Sekso Pak, sekso Pak. Sekso Pak. Kersane. Yo Mas Udin, nggih ancer Mas Udin. Ayo, nggih ancer. Ayo. Yo. Jajal. Yo Mas Diasto. Oh, coba itu menengan. Oh, bae. Nah, dibojo gagah, wong lanang gagah, cedak Niken Salindri gagah. Nah, ngadep rono. Terus dirayu. Kamu kayak ondel-ondel. Kedek tapi ra apa-apa le. Lanang tenan. Saltinge jan kaya wong wedok ya. Nah, nggih kok. Ayo. Mas Yo Udin ya. ngambi. Lho, ayo bawa ki. Nah, Sik kok kae sik. Ayo Mas Udin. Mesake pengen tampil ya serumpet ayo. oh, alah. Kadung dicekel ayo. Ayo. Ayo Mas Udin, ayo. Mas Udin. Aja didagang Mas, ayo Mas. Ayo. Nggih. Ayo. Niki nggih jumeneng. Ayo jumeneng Mas Udin ayo. Masuk Aja kuwi ketoke linggo wis ngadeg kuwi pisan. Ayo. Ayo, nggih. Ayo Mas.
kurang afdol kalau ndak vokal cowok menggandruk Mbak Niken Sarindi. Rale, ayo rale. Ada prono ojo musrek enak. Lintang sikilmu. Wes entek sabare kita ilusi. Wong lanang iki gagah lho, kok sanding Yo sing banter Sul. Ada prono. Ada prono. Acak kowe, acak. Ndak nyanyi. Kok us. Wong ayu tresna. Tangane cekel. Kinarya tombo. Oh gak aku, kok gandrung wong wedok kaya ngemis. Hei. Ngene piye lho. Dicekel astane. Lah kaya ngene kaya paring-paring ae. Ayo. Langsung cek ngono lho Sul. Langsung cek. Mesti kula, Pak. Halo, Jawati. Ini di atas panggung ya Mas ya. Totalitas kerja nyuwun sewu Mbak Niken ngono sik ora apa-apa ngadep rono. Ora wis ora bojomu wis turu. Ning dhuwur panggung los pokoke. Ayo. Ayo sampai obah nek tak gujer sikilmu. Ayo. Siar ya. Nyuwun sewu Mbak Niken. Gak apa-apa peran. Niken. Nggih, Mas. Ya kale tanganmu ki kok. Maaf permisi mau megang tangannya Mbak Niken. Kang ngomong langsung bedel dasar bojone. Ayo, gak apa-apa nih. Wong ayu. Melek semerem. Namu kinarya tombo. Melek to melek. Susah jroning batenku. Jawab Ken. Wong bagus hantap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan Menatap. ngungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba Rangkulan, Ken. Dirangkul, Ken. Dirangkul, Ken. Terus kan, dirangkul kan? Dirangkul sing kenceng, banting Keng, banting. Ayo, lah sulama ngece wong dirayuni kan malah melet-melet ora. Nggih, Ayo. malah drrrr. Keder iki ngapa lho, Mas? Si gandrung yang Ayo. Ayo milih ndi? Iki apa sing ning omah? Ayo. Ayo milih Mepsa apa iki? Ayo. Ayo. Oke, luar biasa. Engko pokoke sing putri piyai loro. Nah. Iya. Pokoke arep kok remuk, arep kok jur, monggo. Ayo. Ayo ikhlas aku wisan. Ayo. Monggo Budi Nyamini menika pamundhut panjenengan. Ayo. Yuk diaturake Lintang Asmara. Dados. ora bakal serna Oh. Yai Le Dermawan nggih. Masya Allah, jan piyayi lek nyah-nyah Matur sembah kaya ngene iki lho Mas. Kados napa Ibu Haji mboten ngersakaken request lagu Bu Lurah? Lah niki wau Masih. sing Oh dikersake. niki wau, Masya Allah. Ya Apa ngendika Allah, menawi sampun napa niki wau tembange? Nggih, Lintang Lintang Asmara. Asmara Lintang panjenengane Asmara. badhe paring sih katresnan. Oke. Nggih. Nggih, nggih. Nggih. Kalian jenengan no. Oh nggih, foto-foto mriku mumpung pinanggih. Nggih. Mas Sis,
Nah, monggo. Nah, iki dokumentasi ya. Saben-saben awake dhewe sowan ana ing Gunung Butak Kediri kae ya sing nyponsori ya Kang Sis karo Budi Nyamini kuwi. Ya. Terima kasih. Sehat selalu Kang Sis. Nggih. Bu Lurah matur nuwun nggih. Tansah pinaringan rahayu wilujeng ya. Antuk pengasih saka Yuwang Agung. Ya, nggih. Amin. Mangke kalajengaken gara-gara genduk niken karo Mbak Lucy nggih. Pokoke engko sing luwih hot, sing luwih jos ya nggih. Mbatutne glaring crita luwih dhisik ya, Mak. Iki nganjuk, Nduk, 3 perkara kudu kecekel antarane lakon, lagon karo guyon. Ayo tak dherekake, ayo. Kuku sing dupaku melun ngenenging biasanga pake kawengku sagung jajahan oh